Ayo Debi. Ayo kau. Wes. Jebule Pak Jokowi ra wong ayu. Oh, ala adek-adek kuwi jebule. Oh, kudu ning ngono ta Rena. Kudune aku ning kono mau aku. Oh, ala ala. Hei, bisa beda no perawat karo ora ya. Sawas-sawas-sawas. Adalah ini Pak bintang apa ya? Bintang loro apa ya? Bintang loro ya wis ngadua Irjen isi apa tentara ini barang dia Pak Menteri hari 16 Menteri PUPR iya Basuki iya Basuki belasan menteri. Akan menteri yuk langsung ini. Loh, kira-kira nanti ke Olif langsung. Ini parkirat kanan lalu bro. Iya ya. Dadah, Huber. Dadah.